Hebat. Alah Mbak Pipi teng mriki riyen. Lah mumpung Mas Men per teng mriku nek ora dibablasno manis praya rugi. Rugi. Rugi, mondol rugi. Rugi. Saya rugi siapa? Aku ora tau saweran. Manis jendel ya. Piye ta, Dek? Piye ta, Dek? Manis piye ta, Dek? Manis, Dik. Ya. Kowe kencing manis. Alah. Pancen manis. Pancen manis. Ding. Ngono. Ding. Ngono lho. Ding. Menika ugi sesuai permintaan saking Tenggarong Kalimantan Timur, Cak Ida. Oh, panjenenganipun Bapak Wito. Ah, leres Bapak Wito, nggih. Saking Tenggarong. Nggih. Manis nggih. Wah, cocok. Ah, bener kok. Nggih. Wah, enak tenan dasare sing kendang panjenenganipun Bapak Mit. Mak Jangkung, monggo beksa Mak Jangkung. Manis, Dik. Kowe pancen manis. Manis, yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungguli mati. Saya bisa ngrantoke janggungku.